Putra dalem jiwa ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan margake matur marang panjenengan ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar Petruk matur ingkang terwaca sadèrèngipun kula matur kepareng kula aturaken tebasi di sekolah bunintulan kula puapun tombo bilih wonten tempat kula inggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata lan nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami donga-donga kaping tanduk jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan mila mboten aneh menawi kirang tata krami mboten aneh menawi kirang Subasita ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti bungkap koko kalih Seman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipuntus dening Bapak Semar diutus dening bapakmu nggih yogene bapakmu dene utusan marang sira Petruk ngaten sinuwun Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika bapak menika kula wis padhake niku kaya wong lara ning ora lara kaya wong masuk angin ning ora masuk angin lan niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar dicaosi undukan ora diunjuk penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange mula kula kuwatir ning nganti eneng apa-apa sing tumandu dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Garing karo Bagong terus kula catelu sowan kersane bapak matur kersanipun bapak Pak eneng apa Pak lek pancen bapak kuwi nggih kepinginan bapak ngendika karo anak-anak bapak ki wis sepuh tur anak-anak wis mentas kabeh sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan zaman aku isih cilik Gareng isih cilik Bagong isih cilik mbiyen tok tetah tok dulang tok turuti apa penjaluke anak lah saiki nek anak wis mentas kuwi nek wong tuwa wis tuwa kuwi dadi tanggungane anak penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak kula nek bapak duwe penjaluk ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi kula matur ngoten niku iya betul bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel sikile gelem mandhap saking lincak terus gelem nyawang kula kali Garing kali Bagong terus bapak paring pangandikan Petruk Garing lan kowe Bagong kowe aja wedi kowe aja bingung aku ngene iki aku ora gagas uripmu aku ngene iki ora gagas uripku aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wukul Bathara Tunggal kepengin urip ning kayangan apa ning jagat aku pilih ning jagat pilih dadi pamomong dumune aku medhun ning jagat lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke kok rasaku kaya mathuk rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku ngomong marang para Pandhawa wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe ya kuwi negara Ngamarta kowe tak kandhani ya Truk nuwun sewu lho sinuwun kula nirakaken swantenipun bapak iya Petruk ora apa-apa kowe tak kandhani negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi Gemari Pakarta Tata Turaharja kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut manunggal kebak karo kunal manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating Praja Ngamarta mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaloka negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta nggih Pak ning saiki kok wis beda Tru ngoten niku saiki Ngamarta kok wis beda ngendi-endi padha regejegan ngendi-endi padha bentak sirah ngendi-endi padha golek menange dhewe luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem kulite wong karo ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta budal bingung mung sang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe Pekasan mentolo karo sanak kadang mitra karo tangga teparo watun kasembatan kang ginayu lah kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral ngoten niku Bapak bapakmu ngerti moral
ngertos ning ngene arepa piyai Rasulullah ning mergo Srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar Srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca ruwange niku ngoten. Injo Petruk nggih. Lah terus kersane bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat wong perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta kita itu ngomong sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula bapak niku wong sekeng wong ora duwe bapak niku wong mlarat bapak niku nuwun sewu napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan ku setro sadurunge kowe kaget aku bangun kayangan iki ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora ning bangun kayangan ki ming sanepa sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan kebak karukunan kebak kamanunggalan ayem lan tentrem ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Tembung di Pak. Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturna rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi dadake rasa gumregahing para kawula mergo dadekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggih sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Injo Petruk nggih. Mula sowan kula Sang Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sasampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Kelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sapepadane sing disrawungi. Sembengan dumeh dadi nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injo Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake ning resepsi. Iki ning kratone sop. Sop sepatu grem po? Sol. Sol sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara piye? Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk, nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan,
yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Sudipati mbok tahu bandane ora bakal wegah waton kasempatan penjangkamu. Alhamdulillah proposal 1 masuk. Kawan Petruk njupuk saka Madukara aruh wegah Petruk. Matur sembah nuwun Bapak Prabu, monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjangkamu. Piye, Gong? Kok nanti ngomong Bapak ya? Ngomong Bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake Bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dhewe sithik kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Ki Masadonya kok kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndrawati, krana Ndrawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Oh, ha wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik sapa? Sinuwun Ndrawati. Terus Sinuwun Ndrawati ngopo ra mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Ki Masada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dinggo tumbal negara Ndrawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kamulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Ki Masada, paham? Matur, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora wae? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Bener. Kok terus to, Gong? Kathokku terus e. Boleh ganti. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Name ki, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Ngene nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyeliki Kidik. Apa, Tru? Menyeliki Diki. Kaya karuwe. Ajeng menyeliki Diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing endi? Bare mau ngendikanipun Sing Prabu Ndrawati apa mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ampil pustaka Jamus Ki Masada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Ki Masada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih Sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Kandhane apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndrawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune Angkara Murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndrawati nuwun sewu. Ndrawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndrawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabnya disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndrawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu.
Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa to? Iya. Areng kabagian dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndrawati sing ngalendrani ketitisan dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mangke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Kula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arep panjenengan nganggep menika ingkang neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik, niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Niki nyewake, mergo saniki akeh reok. Nuwun sewu, ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndrawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klimasada iso digawa dening Sinuwun Ndrawati, monggo jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klimasada. Pusaka Jamus Klimasada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning niku pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klimasada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Tata terus. Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Ajan. Ning nek sampeyan rawuh tarang-karang kedempel, niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mamparinge Sinuwun Ndrawati ya kena. Ajeng mamparinge Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku pun bawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka Purabaya. Dong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Ratri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang maraja saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Ratri menggalih? Manusmaning jajalanan surtaning bawuna iblis lalat dalam. Lah kok dadi Bagong ucape brewili kaya grojokan, nyerwete kaya betes semono pategalan. Wah, langap-langap ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndrawati. Barat. Terus, gentenan lho. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Ning kene ning sapa iki ora gagas. Kowe mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene kono Sinuwun Mandura. Kurang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Aja main krikil. Wah, cilaka iki, Bapak. Umune apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, sing ngarep tekan mburi niki wae oke banget lek kula omong nggih. Sing digersake sing pundi? Mau nguman-uman karo Prabu Ndrawati yo. Kowe ngono nek kaya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, punijat napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek sijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Dong ora cengengesan kuwi diandhah nenggala mudar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinusane wong ora iso angsulane. Lho. Ngene to.
Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Apa diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane men gawe masalah. Ning rampungi ra iso. Kok gawe masalah? Senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe satria. Yo. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak wangsulan ya kok sing anu. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten Aji kula Bagong sing. Bagong niku lare mbugal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggali. Yen lumah ora bakal tak gagas. Sepisan pintu, Bagong rasane menye Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali. Ora kaya Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane untuk Mandura Prabu Dewa. Aku ora trimo. Nek Adiku Ndrawati diuneh-uneh karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Aku wis petetan ya, Tru. Ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Kowe nyuwun kok ngapura mbok menawa ayem. Mas ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis maneni wae. Waneni dengkulmu locot kuwi. Sing arep wani Risinu Mandra sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to kok awake wae. Nek ra wani alah dene to. Wani. Nek Gusti Prabu Dewa mentap, aku sing nandhangi sisan gawe ngarep kene. Kene aku dadakoke ngomong. Nek wani kok. Lah sembodo. Engko lek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu saiki ndi sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyang Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe ngene-ngene? Kula ora ngene-ngene, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong aja kusak apa dhewe ora musuhan karo Baladewa. Ora aja sak apenamu dhewe musuhan karo Baladewa. Saiki ngene bae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitahe. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki men kere gedibar 17 wong arek kala mripat. Wong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Apa? Kowe ki ngopo mentateng barang iki? Ngene ora wani ora cerewet. Bapak lho tru iki. Iki sing juneke bapak. Bapak ku tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semanggan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jenengmu Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro nek rawani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Edan. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibar 17 wong arek nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak kene disawang lahir pancen kere. Pancen gedibar 17 wong arek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Ismaya. Ismaya apa Ismanta?
Ismaya. Ning KTP ki Ismanto. Kuwi sing salah lho, sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Ae sang Hyang Ismaya to? Ismaya. Ae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, Om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-seneng karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-seneng karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kaya iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon po ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Sithik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekarangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Nek sampean duwe derajat pangkat, nek sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Takon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh. S2 ngrekoso. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun. SD munggah ping pindho. Aku jepret gurune. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tip ngono tok. Ora kurang ajar iki. SD yo wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Surat. Ini sampean ngejan apa? Wah, panusman ing jajalan. Kowe seneng ngene Maranoto Mantu Prabu Baladewa. Kaya ngias Maranoto Mantu Prabu Baladewa kowe to. Ayo, ning kene tak gawe sayembara. Sayembara nawa? Apa sing iki gedene sungguh kan ditene Baladewa nang boyo pustaka jamus manjiman Losodo. Piye kuwi le omong kuwi? Ayo coba dicene-cene menjadi jawab yo. Alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih semengi kok. Sapa sing cilik gedene sungguh kan ditene Baladewa? Menang boyong pustaka jamus manjiman Losodo. Terus? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak drangap-drangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono aku, Mas. Semono aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Musuh wong cerdik. Edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakange sing didu. Men ndak meng
ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Mau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula menturan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Oh, sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning ganteng niku wis dadi gegeran kaya ngeten. Ibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adik mungsuh adik. Ya, itu baru jelas. Aku, ora demek-demek arep gelut to demek-demek. nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kabudayan. Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Ajake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. nek kowe mungsuh aku ora imbang. Aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkane jeneng to? Mbah, Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata Cakra tak tamani senjata Cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata Cakra, tak babit nganggo bendung mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata Cakra dies. Lo mati. Iya, Terus sampean nggawa Sekar to? iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Ah, cilaka iki. Oh wis rasa perang. Lah piye sih ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Pas mungsuhe mempeng kene ra urip awe. Baul. Ora iso ngapa-ngapa wis. Bagong aja edan aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun mandura menika juragan kula. Menika kepunden kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya, Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembahna Sinuwun Darawati ngapunten nggih ping gojek. Ora apa-apa, Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis ana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Aku dalan nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati, Bagong. Jane kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Kula kula sedaya nyuwun pamit nggih, Den. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Aku barise ya, Mas. Satur-satur taman. Nomor bapakmu sing ngi to? Tasih. Lho tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya, Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhan niku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wong jan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niku ora jajal. Iya, Bagong. Nggih. Kula nek mboten kula eleke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni siji. Sopo? Kula. Iya. Mau nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandhek. Iya, Bagong. Nggih. Padha Iya. Piye, Den? Iya sing ati-ati. Piye, Ro? Iya sing ati-ati. Piye, Den? Iya
sing ati-ati. Bareng sampe Iya sing ati-ati, Bagong. tenan lho winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nanti tak eleke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta, Bagong. Wah, mungkin wonten sing ngunangi rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon ning ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Bagong. Sareng Pareng. piye ten? Iya. Ngene Gus. Iya. Lha, Iya. ngene ten. Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngeming-ngemingi wah jan. Mbok kowe terus sampurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok yo dipenging. Nggih wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Ayo wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya, nggih. Pun nonton mawon sinipun. Iya, sing ati-ati. Ana nggih. Iya, sing ati-ati. Nggih. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati. Ana Iya, sing ati-ati. nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora. Ora. Walah tipis kabeh. Waduh. Alah rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, masa ora. Wonten gangsal 12. Wonten gangsal 12. Tak jupuke 5.000 enten. Nggih arisan. Pasang melu, arisan ki nggo ngopo lah. Mun ae sentuk terus mlayu. Pas urunane Ampun. oh. Rupane elek. Medhit. Parang Iya. parang Yo. parang Yo. parang Petak dasmu. boten. Kowe patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Wala, kowe oleh sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 lho. Kae, apa memper kae pati kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Ngene tak silih. Munduraken bijang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika Wis sak ngaturke jenengmu sapa? Ngerti to aku sapa? Aku abdi Kinangsi Negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Jaluk dite. Namung wonten 50. Terus kene sak ora masalah sing penting kamu dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken bijang menapa? Njaluk Werkudara. Oh nggih ngestaken dawuh. Wah, kecek dase tenan. Iwang perkara. Kyai wonten paring adal. Pilamana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampang napa-napa. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku suwane negara Ngamarta, kuwi gatine supaya apa sing didadi jangka dening bapake kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae.
Bapak ora protes ora nyenani kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Iki mesem lara apa mesem bunga iki ora ngerti terus. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur kok. Haning kae iki pepunden. Wis rasa ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa rawe rantas malang diputung bro. Aku mungsuh Ndara Kalikaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Sing kok oleh mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Truk. Wong nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo ning omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati iki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama. Nek mati madya ki malah Jandra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glerek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glerek? Ora kok. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa, musuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ngawujute. Aku wong mati mbangane tekarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang terus. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal duwe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Mbok nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Kong. Ki aku mau nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngileke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikane. Ya. Kowe nek ndi? Ana mburimu? Ya. Tak salen sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Iki dan kuwi kok traininge sapa ya? Mbah mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki ra trampel nak keran. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane ape? Ya, oke. Neng kene kok. Heeh. Antasena, iya Truk. Rawuh mriki biasane ning kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grabyak semanak.
Ning kok kaya mboten sagedhakan niki kok panjenengan mandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni to. Nggih. Bapane karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Terus kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabate para Pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Pundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Pundhen Mandura. Petro mapano tak bondo tangan tak krincung sewu tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petro. Kok ayo kok. Sik wetengku lara Petro. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh diwas ganti training barang aku. Waduh iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni aja omong-omongan sik to. Diulur wektune kok nek mari asikate terus. Oh iya. Ning tenan lho. Iki mak krucuk ngono terus. Mbok napa iki terus? Waduh tak jagake jempolmu nak. Lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ping nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok nglandhake sampeyan ning bela karo Siwa Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magro-magro. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petro, syaraté Pandhawa rawuh ning Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Kula matur nyuwun ngampil ning Siwa Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ke Taman Pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancol galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon celak sak piturute. Andake nek Ndrawati ora ketaman Pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman Pegebluk niku tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Tuhaning Sinuwun Mandura wis ora sronto. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok mripat. Mong kere mong batur. Wani marangi Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngene iki. Petro bali. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong mlarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunak-unekke Petro wong kere mboten apa-apa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petro oleh penengalan Padang niku mergo Semar sing mijekke karo bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlauneke Antasena, anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh kalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Nek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Nek kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Bulane pancen lakoni ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Tru.
sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penak ya wetengku Truk. Mari kok, Mari. Kanggo ngentuk matus ilang angine. wis waras. Waras piye sikat saiki? Wis rasa-rasa. Iso rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora mung iki. Loro karo kanca turun-turun bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Wonten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora senengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Nah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel